Aw bila sighotin utawa kelawan tanpa sighot ana wong dodolan barang tapi dodolane ora ana sighot lunglungan tok iki duwit iki barang tapi ora ana sighot kuwi ku sighote jual beli apa ora Wa innamasyuritat lan anging pestine den syaratake Anging pestine den syaratake apa sighot li annal bai'a krana temen setuhune bae ketune dodol kinuku iku manutun kang den gantungake den gantungake birido kelawan ridho sing baek sing wong sing adol iku ya ridho mustari wong sing tuku ya ridho mulane ana sarate ana barang sing didol ana wong sing adol ana wong sing tuku terus nang kono ana sah syarat ana pesisigot li kaulihi krona dawae Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh innamal bai'u antarodin innamal bai'u anging pestine utawi adol tinuku iku antarodin saking ridho ridonan ridho antarane baek karo ridho antarane mustari Marlane nene kono dikae jedha dikae jedha majlis majlisul khiyar nene kono ana no khiyar majlis nalikane durung bombong nemen bisa dibalekno utawa nalikane barang e rusak utawa ternyata orang sesuai bisa di, diganti diijoli rono hubungane karo rido-ridonan antaraning wong sing dodol karo wong sing karo wong sing tuku Lan nalikane ora ana sigot, ora ana bentuk ucapan, iku ora ngerti. Ora ngerti sing arane rindone kaya apa. Nek nah, ternyata kecewa, ora bisa dibalekno maneh. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Ibnu Hibban. War utawi ridho iku khafiyun samar. Ridho kuwi samar. Kadang wong lungguh bareng be urung tentu ridho dodol dodolan ya durung tentu ridho kuwi samar onone nang ati faktu biro mongko den wilang-wilang apa mabarang faktu biro mongko den wilang-wilang apa mabarang ya dulu kang nuduhake apa ma nuduhake alihi ing ngatasi ridho minal lafdi saking taki. jadi, dadi ridhone wong kuwi angel samar nemen orang ngerti kue bener-bener legowo opora. Nah, terus digawe ibarat <coughs> digawe sesuatu ben bisa dianggap wong mau kue ridho lewat apa? lewat lafat lafate ya kue mau siwot akat-akatan Fala yasihu mongko ora sah apa pun adol bi mu'atotin kelawan mu'atoh baiul mu'atoh baiul mu'atoh kuih lung-lungan long-longan ora ana akad dheleh dhuwit tok cekruk dicukuk barange lunga la kuwi maksud e apa apa kuwi nyewa apa kuwi mbayar apa kuwi apa ora ngerti wayar udulan balekake sapa kulun sekabehane wujuban kelawan wajib balekake ma ing barang akhazahu kang wis ngalap sapa kulun ing ma biha kelawan mu'athah au badalahu utawa gantine mak in talifa lawan rusak ini gitu, ini. Nah, apa ma iki dadi nang apa kok ora sah dodolan kelawan akad muatoh kelawan dodolan sing lunglungan ora ana akad ucapan sama sekali trono saben-saben wong sing akad kelawan muatoh kelawan apa jenenge ora ngelafatake asal njukuk tok sekabehane, kui wajib mbelekake barange utawa wajib mbelekake ganti saka dene barange lamun barang kuwi mau rusak nah, karena orang ngerti kuwi kuwi dodol tinuku apa ora wa qala lan dawuh sapa asy Atiyah wal bai'ulan utawi bek Adol tinuku piha kelawan mu'athah iku haramun haram iri saking pira-pira dusa gede. Termasuk dodolan sing tanpa akad lunglungan to iku hukumnya haram tur dusa cilik iri saking dusa cilik. Fayu kafiruha mongko bisa ngelebur eng sagair apa al wudu wudu wal istighfar lan isti'far wanahwu malan sepadane wudu lan isti'far dadi nalikane kok ana wong wis kadung terlanjur sering nggunakake dodol tinuku sing lunglungen rono wis dadi adat al adat manjing manjingane warunge wong sak njukute kabeh disit terus barang kaya kuwi nembe bayar utawa mbayar sini, orang ngerti kuwi nang kono panjalu apa panmangan, mangan apa pan apa pan bayar ora ngerti ya lah akhire opo akhire wis dipangan nembe bayar utawa di sini. nembe mangan orang ngerti rego per bijine maune lah ku krana biasa wis dadi adat dianggap haram tur dosa cilik Lan nalikane dosa cilik iku isih bisa dilebur kelawan wudhu. Mulane sing sering wudune mangan nyokotane warung ora ngerti kuwi regane pira dicokot ndisit. manjeng weteng warung ngentut ora. Wudhu wudu ora marung terus Iyuk ya kuya. Lah terus ana Nek ora sering wudhu istighfar. Wis istighfari nek manjing mall wuruh celana regane larang men astagfirullah wis dipareko kaya kuwi ya heeh istighfar sing akeh sering wudune kuwi kanggung nglebur-nglebur dosa sing cilik sing ora krasa ora krasa kuwi sing kaya kuwi mau karena kok akeh sing ulama-ulama ngadoi sing arane marung ngadoi ngene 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 ternyata rahasiane ya kaya kuwi ternyata ya. Nah. <tuh> terus wala mutolabata wala mutolabata lan ora ono nuntut iku wujud alaihi ing atase wong fil akhiroti eng dalam akhirat bil kelawan barang kang den dol wasama nilan rego li wujudir ridho krono wujudir nah, jadi pas nalikane ke ono akat-akatan otomatis kan orang nuntut krono apa? krono wis ono ridho neng dunia ini ternyata orang ono akate otomatis tidak diketahui mau ridho porak Mula kadang ana sing arané tahu bacem ana sing regané 18.000. Bargo-bargo tukune nang né Res Area. Ya padhal kuwi wis kok sih, padhal kena sing arané awune aspal wis 3 minggu. <murra> Ngopo ya? larang. Tapi wis kandung dicokot mlebu weteng, di dikongkon bayar. kuwi dibayar apa ora kaya dibayar tapi atine antune grundel samping ngising ditene nyacak taene beda apa ora sing ono sing mare tahu 18000 kuwi taene beda apa ora cebulane padha nambah gelo iya <laughs> kan lha wis sing besok nang akhirat bisa dituntut gara-gara ora ri ora rindo barang regane Tapi nek wujude ridho ya ora ana tuntut tuntutan. Li wujude ridho rono wujude ridho. Bal alaihi balek iku ing atase lakoni. wong ismul igdami utawi dosane nglakoni. Ya, dosane nglakoni. Lah nglakone napa? Lah wong sing aranane ora ana akad-akatan kowe sik diterusno bae. Walaupun ditakoni lah ora apa-apa lah regane semono, walaupun lah kuwi dianggep rido. Nek dianggep berarti nang akhirat ora ana mutolabah, barang sing dipangan ya ora tuntutan, tapi oleh dhewe sering lakoni sing dodol utawa sing sering tuku iku tetep oleh dosa. Ya, tetep oleh dosa niku. wanapun ana akhirate ora ana tuntutan tapi deweke ismul igdam faqattu mongko hale beloko faiza lam yukafir mongko ing dalem nalikane ora orang kelebur sapa wong nalikane orang klebur sapa wong uki ba mongko den tatrapi mongko den siksa sapa alaihi ing atase wong tapi yang dalam akhirat. Wudhu ini tidak tahu, istighfar ini tidak tahu, maka ini tidak ada tapi senenge masalah ini. Warung yang terduduk ini klebes-klebes kelebes kemudian kelihatan apa, Ibu, lo, ternyata, ternyata orang usah susuk, wis biasa, teman-teman, bakal warung. karo bojone medite sampai tai kuning nah ya, ternyata apa ternyata disiksa nang ne akhirat mergo dheweke ora tau ora tau kafarat ora tau ngelebur dosa mau nganggo wudu utawa nganggo is istighfar ya wayah rumo aidon bai umala yadkhulu tahkal milki wallahu a'lam